Monggo sakmenika dipun wiwiti ingkang klasik lan rumiyin. Kaya ngapa lan kepiye yen dereng mungel sinom parijata niku teng awak tasih mboten iso kepenak. Nah niku kalih ndudahe mutiara kependhem. Nah niku karo nggih leren dila rekake niku waduh rekake sesuk niku sik bacutan. Oh wah men kaya dalang-dalang kae lanjut ngono wae. Sembah nuwun, sembah nuwun. Monggo Bu Kesi, monggo Bu, ayo sinom parijata sampeyan sing nembang mengko sing nyenggaki waranggana sanesipun kawimbuhan wiraswara. Nggih. Diaturaken dumateng para pinisepuh ing laladan Banaran Sidoarjo ing tasih keparengwungon. Monggo sugeng laras. Nggih. Monggo Bu. Sawung galing sawung ana sing
Ayo Mbak Anting lambang sih yo. Ayo. Yo jumenengo. Saiki ciri khasmu rung metu iki. Wah, piye iki? Sore mau lak sing dangdutan ning sing berbau Banyuwangen, Meduronan, ki rong ketok iki. Ayo, iki dimanfaatke. Coba kaya apa? Niki Banyuwangi napa? Manut sak srekmu apa? Wis. Banyuwangi mawon nggih. Banyuwangi ya oke ning kudu komplit. Ora mung lagu tok ning nganggo bawa. Bawa. Ayo, ngono kuwi. Tintingane Mas. Engko apa? Tibane apa engko? Gerajakan, Pak. Oke, siap, gerajakan siap. Yo, dibawani, Mbak. Anting lambang sih. Ya, Nduk, dibawani, Nduk, coba kaya apa? Anting. Mampiat mayong Ora nutup mripat bukesi saka kaya ngene iki mbiyen ki nate ngenger ning pakmu ngenger ning mbokmu lho Ting. Nggih. Dadi saiki pas pamane sampean genti rene wis pas ngono nyambung silaturahim ngono Nggih, kuwi. Pak De. Ya, sampeyan iki laire ning Kediri apa ning Banyuwangi to, Nduk? Kediri, Pak De. Kediri ya. Nggih. Terus sing Banyuwangi sinten? Jane ibu sing turun Banyuwangi niku. Dadi ibu nika laire ten Banyuwangi asline. Oh, ngono. Mula sampean ya baut nembang cara Banyuwangen, cara Madura ya apik. Nggih, Pak De, kula iki malah jalure malah seneng-seneng sing etnis ngoten niku. Mboten mung Jawa kan wonten tradisi-tradisi yang lain yang perlu kita lestarikan juga. Bener kuwi, pancen kudu kaya ngono. Mianyo wangi takon dosa. Ora nggih dosa ngawur. Aja takon. Aja takon dosa.
Sing malah seneng apane? Geronge gercep. Gercep ya apa? Gerak cepat. Oh iya. Wah, Pancen kuwi grendul kok. kok gerembel apa? Kok gerembel apa, Pak De? Gerak senengane mangan jenang grendul. Ayo. Ayo gerak cepat, ayo. Berarti geronge gerembel. Hah? Geronge gerembel. Grembel ya apa? Lah niku wong jenengan gerembel. Heeh. Gerembel niku napa ta? Loh. Grendul. Oh, gendul sing nganu jenang kelet-kelet niku. Heeh, senang kelet-kelet senengane Bugasi yang grembel. Kental putih niku. Heeh, putih meling-meling lah pokoke. Coba Pak, coba. Iya. Iya. Kana bocah iki suarane elok tenan iki. Ayo. Allahu Akbar. Kono to, Pak De? Cengkokmu kaya adan. Masa ta? Iya, mau sing arep kaya adan. Apik. Apik jos tenan. Lek sampean tulungane sing apa nggen Banyuwangen lek wis apa jenenge paseh banget menguasai banget. Kendangane piye? Kendangane iki mau. Kurang piye? Enggak usah isin-isin, Mas. Kowe kok ngerti lek cah kuwi ngisin-ngisini? Oh. Ketok sedikit malu-malu wajahe wau kula liya. Lah pancen kuwi lagi lulus S1 iki. Karo wong wedok gila sih anu ora. Napa mboten doyan wedok? Doyan apa mboten oleh wedok? Ora doyan, doyane lanang. Iya, iya to, Mas. Mosok nek sindene Pak De Kangko Bugasi lek milih niku. Pak De Cahyo. Soale iki mirip ya aku ki bingung ngene. Tapi nek kacake luwih enom ngono wae. Allah ngelem-ngelem padine kleru ngelem-ngelem. Ora, mergane ten mirip banget jan teplek tak kira ki malah kembar. Ayo kembar sial ora. Ora sampean wis tau nderekne Pak De Kangko? Nate. Wah, syukur. Alhamdulillah nate sakniki nderekne rayine. Ayo. Sok genti nderekne Mbah Sukron kapan-kapan ngono ya. ya. Insyaallah. Komplite golek pengalaman. Wes tak jamin sewengi mendhe kowe bungkem 1000 basa. Lah napa? Lah gendinge khusus kabeh. Walah ya wes. Aku mengundurkan diri wae. Lah kurang piye, kurang apik omong sing ngendang gen latihan kowe. Mas. Ya. Mbok nyawang rene nyapa to?
Engkau pakai air yang jernih. Anu, jenengan nembe lulus S1 nggih? Sampun gadah dereng? Dereng wani niku. Ning kayane akeh awan bengi tanggapan terus niku. Alhamdulillah. Jaipong. Jaipong. Ora nyopet. Yo jaipong jenenge pengendang kok ya. Oh, tumpakane sepeda motor lanang kae medyeni ora. Anu kok Pak De jane iki kendangipun sae kok ming masih lagi isin-isin wae. Ha ya mula kek ana motivasi men saya kendel ngono kuwi. Anu asmane sinten Mas? Jompong. Joko. Jompong. Jompong. Swatama. Swatama. Asmane Swatama. Mas Noval Cahyadi jenenge. Oh, lho, putrane jenengan to? Heeh. Anak angkut. Ya. Kok enek Cahyadi, Pak Kuntadi, Loh, Cahyadi. ora mung kuwi wong Bu Inggi wae asmane Anggi Cahya kaya anu piye to kuwi. Lah kula kinten nek Mas Cahyadi niku putrane jenengan kan Cahya Kuntadi. Lah lek ngono kuwi aku anggap padha karo anake Pak Gito Ngantru. Kayak Mas Wahyu ya Cahyadi kaya anu ora. Ya, Mas mboten usah isin-isin nggih. Pokoke keplakane dimantepne. Nah, kuwi lho dimantepne Val. Anu, sampe nek ajenge guyu mawon, mboten usah diumpet. Nah, Nggih. wes, mesti kowe lek pengrawit iki lagi bingung mesti sing dicekel mesti blangkon ngene iki. Lah napa Pak De? Wis ngono kuwi. Wis Aku barang apa mesti Kase wiyagane jenengan nggih Pak De. Mau mbok aku barang ngerti lolokne ngene digarapi mesti blangkon dingenek-enekne. Kuwi. Wis alat ini kan. Ayo suwi engko kendange dicokoti wingi. Engko taline pedhot no. Heeh. Masa tali jaipong ora iso dijogo wong nek tali tresno. Wah. Ya jodoh. Wah, yes. Wes, ora melu-melu aku wis. Jane sing nyaroni kok yuk sengit men to. Koncone kok di para-parapi. Ora kuwi mendukun no, kuwi mendukun kuwi. Iya. Engko iso tukar pengalaman bab kawruh cara Banyuwangen. Engko Mas Jompong, Mas Noval gen njaluk nomor WA-ne jenengan ten Bu Kesi. Mbak tolong diarahkan sing Banyuwangen gen iso karaktere kecekel Banyuwangine. Lah napa kok lewat Bu Kesi napa mboten langsung mawon? Lah isinan kok kuwi piye? Lho jenengan ta perantarane? Hah? Perantarane kan jenengan. Lek WA ra iso wong dek iki HP-ne Sony Ericsson ya. Kurang upgrade. Nggih. Gerajakan Banyuwangi. Gerajakan Banyuwangi. Ayo. Ki mung guyon lho, Val, kuwi tenanan kuwi. Nobar kuwi digoleki omahku terus. Lah iya. Biasane tenanan ya. Gobios Pak De. Gobios bocahe. Ah iya lho ngono. Kaya ngono kuwi ya. Mangga diaturake Gerajakan Banyuwangen. Ayo, iki kolaborasi chemistry antarane Sinden Anting karo Noval. Mas Noval. Ngapa ta Tum? Kowe sing seneng Anting apa piye kok? Ning tak garapi iki Noval awakmu ngocak-ngacak. Anu, kebelet pipis ya, Mas. Pacarku iki. Oh, pacare sing jaipong. Ayo. Monggo. Monggo, yo Gerajakan Banyuwangi dados. Woi. Gerajakan Banyuwangi, rai
Alia ayo didirijeni mati janji urip piara sirana kiandengan edeng asli yang yuangian lanang wadon anakani dilangakakan sungsai ati longgonong pasir pasiran semyuran keretoan manus liweran lanang wadon ukir-ukira yo gandeng tangan ring pinggiran pinggir pesisir kerajakan bisik-bisik semayanan matri janji ore piara sir-sirana kiandengan gendeng asli yang wangian sir-sirana kiandengan gendeng asli yang piye kendangannya lumayan ta ya rada menjebak tapi tetap enak. Nah ya pancen ben enek variasine kan rada menjebak lah nggih kula jane mau kan kleru joget umi guyu iki umi guyu lah kok masnya ya mesem lah pancen ki hobine guyang-guyu kok pancen hobine can lah kowe kok ora ngene kae deng ra ngono kae kula lah nganu to masnya mungkin ndak grogi salting mesti grogi lah anggere kowe den terus mak gua ngono ora duwe pacar apa sing sampun to sing ngeterke mau pacarmu senes niku rencang kula oh kancamu nek pacar kula niku pekerjaane jadi soundman soundman nggih tapi senes niku lho nggih udu kuwi Pak Glontor udu lha sapa anu soundman-nya Mas Ndarboy Geng sama Mbak Woro Widowati nggih lha kula soundmanipun Woro Mustika Siwi dadi Mustika Siwi sampun Pak Den iki kula lenggase engko neh ning oh nggih siap lagu Tembang Kangen nah nggih ingkang nyekar di Anting saking sinten niki Bu Kesi wah nggih pokoke pamundhut niki nggih ayo Tembang Kangen Mbak Anting anu tak golekne kanca ayo Mbak Diajeng Chandra Mbak Tri Hastuti Retnowati Mbak Wanda dereng Pak Dalang Mbak Wanda papat kurang piye ta kok iki ayo
Ngono. Kira ki sedeng 1 2 3 Pak. 5 sedeng kok. Wong sindene Mbah Sukron wingi 8 ngadeg kabeh kok. Ha iya, Tambah 1 Umi. Ayo Om. Nah, nggih tutupan iki. Ha iya, Nggo para warga masyarakat apa saka Sidoarjo nggo istirahat siang terus nggo bengi nonton wayang meneh Mas Anom Dwijo Kangkon ning Malu. Ya. Gandeng nika kakang kula nika senior kula. Nika mesti dier binjing estu kula mboten kok gawe-gawe mboten mesti luar biasa. Ya. Yo berdiri ya. Ya. 1 2 3 4 5. Wah, ya tangi. Ya. Wah, Mbak Tuti langsung mekrok bokongin bareng tangi ya. Monggo tembang kangen ayo diaturake bebarengan. Ayo, Cok. Dados. Suwung jroning uripku yen ora ono sliramu. Jane liyane lan joge wis padha jane. Ning Tuti senane gawe gerakan dhewe. Ayo. Mun ayo. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng enjing Pak Cahyo lan Madangkara. Nyuwun gending ninggal katresnan. Matur sembah nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, kita tampilkan penyanyi kita dari Tulung Ngegeng. Ya nang. Kowe lek nang kene sok anggun. Mboten, Bapak. Lah nang paran ono wani oraan nang kene kok sok anggun. Nggih, asline ngeten iki to, Pak. Ora apa-apa awakmu arepe nang kene berekspresi ora apa-apa, ora masalah. Mboten, Pak, kula kan empan papan. Maksudnya kalau begini kan wonten urgent. Jadi saya harus mengekspresikan. Bukan aku tak mampu. Itu harus mengekspresikan lagu dengan baik. Mboten lho, Pak. Nek ngaten kan kula pakewet kalih gamelan ijo niki walah wingit lho, Pak. Ya nang dibawani sih nang, Cahayu, bareng awake iki saya cilik ya. Mbiyen kaya agu lho, ora pantes, pantese lemu saiki apik ana. Pik pisan. Apik yen lemu. Pik nggih. Pik nget pisan kowe.
Thank you Mr. Yoyo. Hah? Thank you Mr. Yoyo. Oke, som-som. Ayo. Sami-sami. Ayo. Jaranan dangdut kreasi. Umi wis tak geke tembang, Winong wis. Bar iki si anu Wanda ya. No. Pinter agawe brangto wong wedok iki ana kategori pancen wong ayu karo wong nyenengke. Apa ya? Lek si kaya anting iki pancen bocah iki ya nyenengke. Lek si Umi iki pancen bocah ya ayu. Yen Winong iki pancen cenderung nyenengke. Dadi saka bedane nggen mripat terus nggen apa iki idep kuwi wis digarap karo Gusti Allah. Dadi bocah iki janjane ora mesem ora guyu, ning sing nyawangi ning ati mari seneng. Nah, ngono kuwi. Mula ora aneh ora mokal, mung Winong meneng wae ngono sing mirsani wis padha seneng ngono. Aja kok sing nonton kancane nyawangi seneng ora. Saya sing enong iki pengen meluk kae. Ras. Ah ya bojone ora ngerti Jawa ora apa-apa kuwi ya. Lek nyimak streaming ora ya. Lho, meneng wae wis nyenengke apa neh mak plengeh ngono iki saya ngentekke apa kuwi jenenge ati tumrape wong lanang. Sinden Winong tulung Sinden Winong tulung agung maknane sinden Winong iki lek macaki barange gampang keri. Mula njaluk tulung karo Agung Kudu. Ndi sing slendange keri ya. Ayo sing ayo. Kacamatane keri. Sinden Winong tulung agung ya. Nah, yo. Aja nganti ninggal tresno aja nganti ninggal tresna mula bacute ninggal katresnan. Ayo. Ya. Nangis sajroning atiku nalika sliramu apa sliramu ra krasa lembean karo mesem ayo no. Mesem mondok cahayu tuh kok ngopo.
fokus ndokekno. Senenge tekan ngapi lho. Samboy. Ya ngono kuwi sing jenenge los sing ngono kuwi. Ayo. Apik. Kaya ngono kuwi.